Ayo ger. Oh, Fuad. Anake Fuad. Oh iki anake we iki. Oh, ha. Ayo nu. Ya. Prayitna sing ati-ati turangga benik. Wes. Ayo le. Iki anake sapa? Man iki anake Fuad. Bocah cilik-cilik pintere kok kaya mangkene. Oh. Wah, iya. Lah. Bus. Ya. Bapake pensiun geti anake sing muncul man. Sing neruske man ya iki sing neruske. Iya. Lah. Es. Iki lho aku anakmu kaya ngene iki lho at. Lah. So. Ya iki blondonge Irma. Wih. Ayo Lek. Mbah. Putune mbahmu soto. Yo. Oh. Wah. Oh, yo. Op lah. Iya. Op. Ayo lengger lu. Sekesek, jos. Sekesek, jos. Sekesek, jos. Ho. Op. Ayo Mas. Iki blondonge Mas Bramat. Asik. Ayo. Cah loro ki mah kembar rupane padha. Ya. Ayo. Bocah cilik-cilik kaya mangkene kaprigelane man. Ayo. Krimping budale prajurit bodho
terus anggapang lumeju nuju melakan suara cambukan nitir kaya antariksa pecut krimping budaling prajurit kuda terus anggap perang lumayan aja melakan suara cambuk angiter kaya antariksa pecut sama timan anggaran tata benawa budaling prajurit kuda terus anggap perang lumayan aja melakan suara cambuk angiter kaya antariksa pecut sama timan anggaran rata benawa krimping terus anggap perang lumayan aja melakan suara cambuk angiter kaya antariksa pecut sama timan anggaran rata benawa yo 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 Urahan tengarane ajurit makuru gongso tetakat ya putula kaya putula ora prenjiting turangga esti rakata ingkang dada lelayu sepit dada lelayu sepit ki rawas oh ha hop la hey ha yuk lo hop tiga penak kelanu berarti toto barisane turunggo benik cetok budaya hey yuk ha hey son go ha hey ha hey ha goyang siti
nalika ing Surabaya satenane ora bakal tak laleke ning ra bisa ati malah kaya ngene kenangan nalika ing Surabaya ra ngira tresnamu digawe lara aja dume saiki wis katon ayu beber pisan wis ra gelem karo aku lungguh sandeng rasane ra bisa pisah budal bareng tumuju ing Surabaya wis ra eleng nalika urip sesusah bareng mulya aku njur ditinggal lunga kenangan saiki tinggal kenangan biyen seneng saiki dadi kelangan kelangan tresno sing tak tandurina lan wengi kari tukule aku ra bisa duweni kadang mati kadang off kenangan ora bakal iso ilang kenangan nalika ing Surabaya satenane ora bakal tak lalekne ning ra bisa ati malah kaya
Lho ya. Oh. Oh. Wah. Yo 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 Ayo. yo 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 yo. Oh. Hit. Oh. Yo, Hit. yo, Oh. yo, Hit. yo, Oh. yo, Yo. yo, Yo. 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 So jo. La la la. Ha yo yo ya ya. Oh aso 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 ye oh Ayo. yo Raja kaya ngono lho, Dut. ye yo Adane ya dikirim lho, Bang. ye Yo. yo ois ai soi ôi ai ơi à soi lên lên Das, das. Oh. yo Ayo. ayo noise no Mas Bram ép yo ha e lơ ye o yo ha e yo ye a lơ ha e ya sơ ha ho ye o ha ye o ha ye o ha
he. Jos. Ha-e. Ha-o. Ha-e. Ha-o. Ha-e. Oh. Ha-e. Ha-o. Nggih, mungkin balik aturan Wilujeng Dalu menika kagem paripun Mas Farid. Nggih matur nuwun kaluhun niki sampun dipun tampi kirimanipun wonten dalu punika. Hae. Oh iya, ho. Hae. You, off. Oh, asik. Oh. Monggo Mas Farid katuran pinara. Ayo. Yo. Yo. Hop. Iya. Caranane. Ayo sesuk sekolah lho, sekolah lho ya. Gue cah cilik lek dadi ngono ki lek cah cilik-cilik. Ayo kowe balon ta kowe. Ah njaluk balon. Iya. Yo. Ais. Oh. Ayo Wisnu. Oh, ais. Ayo lelenu, anu. Jaluk balon nih, jaluk balon. Op. Ngono. Anake sapa iki, anake sapa? Bapake ngendang, bapake. Heeh, ya iki lho anake Mas Bramanto. Nah. Op. Iya ana sing mangan kembang.
Piye le rasane le pahit. Kembang dipangan kok pahit. Oh, Ayo. Bujang gini. Aku malah bingung kok diruncang ini. Rupane nek padha sing loro iki. Iya. Yo at. Iya, sik kesit nih. Sik pedes lombok. Iki nek wis ngombe apa durung Mas Dra? Iya. Ya wis jagongan. Ayo, gantian yo. Sesitoke kaya kondom iki jelikane kondom. Iki latihane mesti ning kasur iki. Aku iki. Lele. Ayo le terus le. Jaluk jaluk sangu Pak Agus. Sangunya mana Bapak? Kok wis pinter ya. Sangu Bapak. Ya kuwi lho, jaluk sangu Pak Agus. Lagi lo kayak kondom iki. Kayak apa iki? Kayak kondom. Iki cilikane kondom iki. Iki anak Irma ta iki? Anak Irma ya iki. Oh, anak Irma. Ais. PR-mu apa? Hop. Awas lo ya, ayo awas lo ya. Ya, piye iki? Iya. Lah talah. Sik. Iya. Kemepeten lho, Ger. Wis, wis. Iki ora ngono. Nyapa karo Bramanta urung diwarai sing iki. Lek ku marai ke lho. Weh, piye to iki? Kan luar biasa banget. Iya. PR-mu apa PR-mu? Ya ben-bene ning kono lho. Iya, jos. Nah. Ayo. Weh. Oh.
Bos. Iya. Ayo le. Genggal Yon Mami. Mami apa gelek saweran ning kene jero ke? Ayo. Nah. Iki rene wong nyawer le. Lah mau anjir-anjir kaya ngono yo rene wong nyawer. Aning kok yo ora nyawer ning. Ah. Oh. Minggiro le. Kange arep salto. Yo. Yo lu. Bu. Weh. Lah. Weh. Wah ping piro le? Weh, hop le, hop. Tak. Burintek. Lho. Lek ngomongi to. Kok yo rene wong nyawer biangeten nih. Oh. Hey. Yo. Hey. Sekesek. Ayo, aku terno Bali Pak Dang. Akhirnya tak terke Bali ger. Awas, ya. Lah. Halo le, alhamdulillah. Terima kasih, Sangko besok sekolah. Gila saldo pengen 4 ya kira-kira le Bapak. Moga. Ya. Ayo tambahin, ditambahin, ayo. Minggiro ger, meredok minggiro, masih arep lebu. Telu eleno, siji, loro, Nek, balen nih. Wes le. Besok sekolah nih ger. Jan apik banget. Siji, loro, telu, papat. Tak lem lebu. 5. Wes baik 5. Luar biasa. Jos.